Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh wonten ing channelipun Bu Fitri. Sakmenika awake dhewe bakal sinau ajar nulis Jawa wonten ing PC utawi laptop. Saderengipun mlebet wonten ing materi, Ibu emutaken mbok menawi wonten kanca-kanca ingkang dereng subscribe, sumangga enggal klik tombol subscribe ugi gambar lonceng utawi bel supados sakmangke menawi wonten materi enggal sampeyan kabeh padha bisa enggal mangerteni. Okay. Ana ing pertemuan iki awake dhewe bakal sinau kepiye carane nulis aksara Jawa ana ing laptop utawa PC. Amarga ana saperangan bocah iku durung mangerteni menawa awake dhewe bisa nulis aksara Jawa nganggo PC utawi laptop, nggih. Oke. Ananging mbok menawi awake dhewe badhe nyerat utawi nulis aksara Jawa wonten ing laptop, menika wonten prasarat utawi wewaton sing sampeyan kudu mangertosi. Napa? Yaiku nggunakake sistem operasi Windows 10 lan Microsoft Office 2016 utawa 2019. Nggih, dadose Windows sak ngandhape sedasa niku dereng saged. Kenging menapa? Amarga sistem operasi sadurunge niku dereng saged ginakake kanthi apik utawa sempurna tumrape aksara Jawa ingkang badhe awake dhewe sinaoni. Oke. Bu, dos pundi carane nambah keyboard aksara Jawa? Menika. Sing nomor 1, sampeyan klik tombol start sing biasane ana ing pojokane desktope sampeyan kabeh, banjur dipilih setting utawa pengaturan, nggih. Nomor kalih, sampeyan klik time and language. Banjur diklik language. Nah, ana ing language iku ana bagian add and preferred language. Nambahake jenise basa. Ana ing kolom iku banjur sampeyan tulis Java, nggih. Ditulis Java, banjur mangke muncul tulisan aksara Jawa sing munine basa Jawa. Sampeyan klik next utawa lanjut, banjur ning kono sampeyan klik install. Mangke Javanese Text sampun langsung ka-install ana ing laptope sampeyan kabeh. Bu, kepiye carane gantos keyboard? Nah, carane mekaten. Ana ing bagian pojokane desktop sampeyan iku ana pilihan basa. Ana basa Inggris, Indonesia, Jawa, lan sapanunggalane menawa sampeyan kepengin nambah. Banjur sampeyan klik merga Javanese Text sampun ka-install, teng mriku sampun wonten Javanese Keyboard. Sampeyan kantun milih Javanese Keyboard. Nah, mengke menawi sampun milih Javanese Keyboard dadose sedaya keyboard sampeyan niku langsung dados aksara Jawa. Nah, lho, Bu, kula dereng apal. Pripun carane nulis, carane nyerat dos pundi? Nah, niki Ibu paringi kombinasi tombol keyboard nggih. Secara lengkape mangke Ibu paringi link ingkang isinipun dokumen. Ngoten nggih. Misale aksara H niku iso sampeyan ketik nganggo tombol H. No iku bisa sampeyan ketik nganggo tombol N. Co bisa diketik nganggo tombol C lan sapiturute nggih. Wonten sandangan, rekan lan angka. Nah, Bu, carane dos pundi niku kok wonten dobel-dobel. Nah, niku
klik bareng. Misale sampeyan arepe nulis cecak telu ana ing dhuwure aksara, berarti sampeyan klik tombol shift karo tombol M bebarengan. Ngoten, nggih. Lan sateruse ana aksara swara, ana aksara murda. Ngoten nggih. Mangke mbok menawi wonten pitakonan, sumangga sami nyerat pitakonan ana ing kolom komentar. Nggih. Oke. Bu, dos pundi caranipun nulis pasangan? Nah, ngeten nggih carane nulis pasangan. Mangke pasangan badhe muncul otomatis nalika sampeyan klik tombol pangkon. Pangkon kuwi nganggo shift lan tanda tanya secara bersamaan. Panulisan gabungan aksara lan sandangan diurutake berdasarkan urutan swara utawa bunyi. Sistem Windows bakal otomatis menyesuaikan urutan sing bener. Tuladhane sampeyan arep nulis numpak, berarti ana pasangan po, nggih to? Nah, niku mengke sampeyan nyerate no disuku, banjur mo, banjur pangkon, terus po. Nah, niku mengke otomatis pone niku sampun dados pasangan. Ngoten nggih? Oke, mengke mbok menawi wonten pitakonan Ibu wangsuli sumangga dipun serat wonten ing kolom komentar. Ngoten nggih, matur nuwun.